Ayo li sing ati-ati triadi budaya Allah. Oh ing arsa gading dinta dan juga alta dinta apa sora ego moro suarane madya budalan sigra mangsa maju ing palagan anglurup amprang pupuh wadya bala raseksa kasasar ing ayuda budani padha direna yo hei ayo le Jombor ya Turangga Krusil Turangga Cabe Rawit Dinta dan juga kawan-kawan ayo le yo ya hey Lomo tilik-tilik ger wis pinter golek duit AO Ya iki lo. Ayo Kilon. Iki dlondonge sapa iki? Jajale to jajale. Wes. Fotokopi nih. Sabun. Iki sabun. Ayo ndak. Bocah dilek-dilek pinter kok kaya ngene. Kelingan cilik aku iki. Kayak blonot deh. Blonot ora ngene kok. Blonot ora ngono. Iya kene. Tak dudoi fotone. Sapa iki? Anake sapa iki lho? Anake Angga iki. Anake Angga. Arum. Delondongmu samene rum. Ayo. Angga. Hei. Sampeyan jebule wis uti. Sampeyan uti hartu. Bayut. Jarane wis mutu. Wah. Yo. Ayo. Yo. Anake setu wis korong iki, Bang. Up. Jos. Gedok. Bakar ji. Yo karo mama. Gedok lagi gedok. Ayo le.
yo. Bebarengan rame-rame ayo lo rembulane yen disawang kok gawe kaya ngelingake kanca kabeh aja terus matur suwun Mas Hari Pujo. Mas Hari Pujo. Yo, ho ho ho. Ayo. Bocah cilik-cilik rodok ngetang sithik. Ricik gumricik kremise wis teka sedhela maneh. Bapane wis teka nyong kaget. Aduh, rika beton apa? Bungkus kotak niku isin apa? Oh. Bocah cilik-cilik kawis pikir-pikir iki piye carane lho, Ger. Oh. Nah. Ya. Oh. Ayo lo Pak Wandi lan uga Pak Bakri sing sayo. Yo. Tiudan boten banjir nggih manut aman, Dik. Woi. Ya. Hei. Ya. Jos. Yeay. Wiji katuran pinarak Dik Wiji saking Pujangan. Ayo le. Iki lho. Ayo le. Miring rada banter le. Ayo Ger. Kirun. Jajale dioyok Ger, Ger. Dan bite lo Mas Soni. Iya, Oka rada ngetan sithik. Iya. Ngetan le. Hoyong Ger. Yo, kendange du. Dah du. Iya, ayo iki lho.
kaya ngene iki lho bocah cilik-cilik woi. Ngene sesuk bapake ya njaluk duwite. Aja lurun. Andi goyang, asik. Andi goyang, asik. Oh. Sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih kinulan klopo abang ijo warnane saka pong asale yen tan weruh anane mung plenggang-plenggok Jos ya jaranan ayo pro kanca nonton jaranan Triyadi Budaya
bisa ilang kenangan nalika ing Surabaya digoyang bersama Tri Adi Budaya. Ayo lo asik. Ya yuk ya yuk ya yuk ya oh jos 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 la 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 lo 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 goyang titi jos goyang titi jos oh ya yuk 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 goyang titi jos goyang titi jos oh ya goyang titi jos buka titi jos